Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhadini yang berito illahi wa li syafaati rasulillah al-fatihah. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ya kana billahi ya kana sa'in dina syaitan syaitan surat al-ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu saminatu tawi pengendika kang kaping 8 wal isruna lan 20 an Abi Bakar den dawaken saking Abi Bakar rupane Dalbi bin Jahjar jeneng Dalbi bin Jahjar as-Sibri ikang bangsa Sibri rahimahu muka-muka melasi ing Abi Bakar sapa Allah taala Abi Bakar yen kang bangsa Baghdad Baghdad yen kang bangsa Baghdad al-mulatu kang den lahiraken wal mansaulan gun gedine esok wal mansaulan gedine gun gedine si Abu Bakar sohikal junedi kan dati kancane seh juned waman lan uang li uslihi indalem mangsane seh juned malikul madhabi kan bongso imam malik madhabi asa sugeng sapa si Abu Bakar sab'an ing dalem sab'an ing dalem pitu wasamanina lan 80 apane sanatan taune maksude umure iki 87 baru sedo wa mantaran sedo sapa Abu Bakar Abu Bakar sanata arba'in ing taun 43 lan 80 wasalah sumi atin lan telung atus telung puluh papat rahitungane nggone dhewe sing gedhi kan dikisine kan telung atus telung puluh papat tapi nek bahasa Arab gae papat telung puluh telung atus ngoten ya penak susunan nggone dhewe kan telung atus telung puluh papat. Ya, lek bahasa Arab ini kan sing cilik di dhisik ne. 80 nggih Pak, 4 30 300. Angel dipaham. Nggih ta? Wa mata sanati arba'in. Nggih, lek cara bahasane wae iki kan benak, mergo wis terbiasa. 300 30 4. Benak ya. Wakabruhu utai kuburane Abu Abi Bakar iku bi Baghdad yen ana ing Baghdad wa utawi Abu Bakar iku min ulama il arbina setengah saka agung-agunge wong kang padha makrifat billahi taala ing Gusti Allah taala kala dawuh saka Abu Bakar fi munajati ing dalam munajati Abu Bakar oleh dawuhaken ilahi duh pengiran insun ini termasuk dunia insun ku akabu demen sopa insun an ahaba ingin to paring so an ahabu ingin to paring sopa insun laka maling pajengan jami akasanati sekabiani kebagusan insun maafak risakannya butuh insun aeh tiaji tegese butuh insun to hajat insun lil hasanati marik amal kebagusan waduk pilan apes ingsun ay ajizi tegese apes ingsun an itasari ibadah disaking ngake-ngake ibadah pakai pamangko kaya apa laku kibura demen sopo panjenengan sayidi Gusti kula ala pas sayidi pihak-pihak nida iklan buang huruf nida antara apa ini to paring sopo panjenengan limalik ingsun ayat asma kata kese murahaken sopo panjenengan limalik ingsun
ingsun jami asai ati ing sekabiani amal Allah ingsun maafina kasatani semugi panjenengan maulayahu bendoro kula ani saking ingsun cara bahasane kula sampeyan ya Allah Gusti kebaikan kula kula serahaken sedulur dhateng panjenengan kula serahaken dhateng panjenengan lajeng saiki antah bali jami asaiati mahdinaka maulaya ami nggih tapi ngingaten Gusti kula sampeyan ngapunten kebaikan kula serahaken panjenengan kula niki tiyang ngapes makhluke panjenengan sing apes boten saged ngekeh-ngekeh ibadah tapi ibadah kula serahaken panjenengan antara bali supados panjenengan itu memberi paring dhateng kawula soal masalah keburukan-keburukan kula panjenengan ngapunten kebaikan kula ikhlas paringaken panjenengan tapi ngingaten keburukan kula nggih sampeyan ngapunten anta bali etas makhluki jami asai ati mahinaka maulaya ani mahinaka satane semugi panjenengan maulaya hu bendoro ingsun ani saking ingsun nggih ngerti kula Gusti panjenengan boten butuh kalian kula boten butuh kalian kebaikan kula tapi kula nyuwun Gusti panjenengan ngapunten eleke kula Magina kamalaya waniyon ay adapi tegese siksaan ay adapi tegese nyiksa maring kula maring ingsun waena sayati makata masa dunia Allah ingsun kula tadurruka orang bahayanya po sayati ingsun ing panjenengan gitu kan waena sayati makata masa dunia Allah ingsun kula tadurruka ora bahayanya posayati ing panjenengan Allah wa hasanati utai kebagusan ing sun kulatan pauka ora manfaati apa hasanati ka ing panjenengan lan nggih Gusti keburukan kula nggih mboten membahayakan dhateng panjenengan kebaikan kula nggih mboten manfaati dhateng panjenengan lata geruka wa hasanati latan pauka sampeyan kula paribasane lakoni perkara elek sing gak karuan akeh terus Allah Taala tampa madharat ora kan madharat ya pandangnya awake kula sampeyan piyambak-piyambak kula sampeyan lakoni kebaikan paribasane kok terus Gusti Allah berarti ora kan gak ora kebaikan kemanfaatannya yang nyawae kulo sambian piyambak-piyambak baina saya atila taduruka wakasana tila tanpa uka elai kulo beten bahayani dan panjenengan Gusti kebaikan kulo beten memberi kemanfaatan dan panjenengan Gusti tapi wakat aja janilan teman-teman musni jajai ing sun sapa badul budolah i setengah wong kang alim an akroanya to an akroanya to maca sapa ingsun pada salat Jumat dan sausé salat Jumat wacana saat amaratin kelan pitu pira-pira ambaran hadir abdiati iki bibet asal asapi kang telu mimpakil wapiri saking bakar wapir Ilahi lasturi wafir tausi ahla wala akwa ala naril jahimi wahabri zallati wafir dunubi wa inna kakwa birudan biladimi wa amirni mu'amalatal karimi wa sabitni ala nahjil qawimi Ilahi Duh pengiran ingsun lastu orang sapa ingsun dil firdausi maling swarga bebas iku ahlan dadi ahli wala akwalan ora kuat sapa kula ala nari jafini ing atas
ngatasi neraka jahanam. Alangkari jahini ngatasi dan jegurakan neraka jahanam. Wahab moko kula aturi paring sapa panjenengan limaling ingsun zalati ing kaluputan ingsun. Waubir lan mugi ngapura sapa panjenengan Allah dunubi ing dosa ingsun. Lain agama batas di panjenengan Allah itu wabur dan bidat kang ngapura maling sekabiani dosa ala azimi kang agung. Wa amir nilan mugi ngelakuakan sapa panjenengan ing kula mu'amal talkarimi ing kaya oleh ngelakuakan maring wong kang podo mulyo. Wasabit nilan mugi netepaken sapa panjenengan ing kula ala nahjil kawimi ing atasi dalan kang jejeg yakni agama Islam. Biasanya Jumatan itu sing diwaca kan nggo dua nadoman. Terus ilahi lasturil firdausi ahla wala aqwa ala naril jahimi wahabli taubatau wabir dunubi dan riki wahabli zallati waktu mawon kan wabri zallati wabir dunubi wabri taubatau wabir dunubi wainaka wabir dan biladimi sebagian adilman wabri taubatau wabir dunubi wainaka wabir dan biladimi wamilni mu'amatal karimi wasabitni ala najil kawimi hikayatun wajima teko sopa sibli imam sibli teko ala ibnu mujahid ingatasi dalam ibnu mujahid wana kohumong konuli ngerangkul sopa sibli ing ibnu mujahid rendang Pana kau mongko nuling rangkul ing sibli sapa Ibnu Mujahid Ibnu Mujahid wakobalalan ucubi sapa si sibli baina inahi indal antarani meripat dorone si Mujahid wasu ilama panitel suni perso andalik sate mekono mekono kobala akola mongko nuling dao sapa si sibli Raitu mirsani sapa sun annabi ayat kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam inami dalem nalikane sare waqot akbalan teman-teman mus maqot akbalan teman-teman mus madhep sapa sibli mangsibli akoma mongko ningatek sapa nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Lako balalan ucup sopo kaji nabi baina ainahi ing dalam antara negeri patrone Esa Sibli Aku tumang kalimatur sopo yang sun ya Rasulullah Iutusani Allah ataf alu Ono takawi sopo panjenengan hada iman kono mengkono koma Lako bala ainahi bisibli kelawan Esa Sibli Kala mengkonuli dawu sopo kaji nabi naam iyo Inau tas nesibli kulami soli Ora sholat sopo sibli Paridotan ing sholat wadu Ila angin anani sholat wadu Wawah kali utai sesibli ku yakro'u Moco sopo sesibli Kol baha ono sa'muse sholat wadu Moco lako deja akum rasulum min angkusikum Ilah Lapat lako deja akum rasulum min angkusikum Azizun alaih ma'anitum Aila akhir ayat ini Tumukomarin akhir ayat loro Wayakulu Bar sholat Sesibli mesti maksud aku Dija'akum rasulun min abusikum Sampai dua ayat Niki akhiripun Sesibli Kalian kaji nabi Tengah-tengah batuk Disayang Kalau kaji nabi Waya kululan dawuh sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alaika ya Muhammad alaika muga tetep ing ngatasé panjenengan ya Muhammad pasal tuma kali takon sapa sun asibli ing sibli amma saking dawuh ya kuluhu kang dawuh sapa kanjeng Nabi ing mah ya kuluhu kang dawuh sapa kanjeng Nabi ing mah
bagus nyambane sasibri. Dano bakno sing ditawani Kanjeng Nabi lek sasibri setelah sholat mesti maca atau dijagung sampai dua ayat. Pada sholat pada karomo panuli nuturaken sapa sun mislau ing padane emah. Wa maqalatu tasiatu ta pengendika kang kaping pitu. Waris narong pulo kola dau sopo sasibli tegesi sasibli dau ingatan ida arotain dalam nalikan singarapakan sopo siro antas tanasa ingin to aling sopo siro bila iklawan iling ingkus di Allah ayas kunu tegesi anteng sopo pokol buka hati siro mawe satan iling ingkus di Allah walayan pirulat ora lumayu opati minhu saking iling ing Gusti Allah wastauhis mengkondir saus sopo siro min nafsika saking hawa nafsu siro kue lek dijak kalau kemauan hawa nafsu tuan kue hatimu bening sayem tentrem iling yang bersama Allah lek pulau sana dijak kemauan hawa nafsu ini terus mau ikuti tidak mungkin hatimu bisa anteng-tenteng. Betul mungkin. Walayan paling menyufas taufis menafsika saking hawa nafsu siro. Maksudnya epak tok tegesi megoto sopo siro. Malah dati nafsika ing asiasian maring nuruti hawa nafsu siro. Nuruti hawa nafsu siro. Wes putusan tak menuruti kemauan hawa nafsu. Kau hatimu beniso anteng iring dan nesani Allah. Suilatin suni perso sopa sibli sesibli bada mautihi indah sause sedani sesibli ankhali saking tingkai sesibli dan suni perso bilmanam indah nalikani sari akola mengkoni jauh sopo sesibli kola us jauh sopo alo ta'ala kus jauh ta'ala lima rekenson oleh jauh ngeten ya Abu Bakar ya Abu Bakar atadri ono tawaru sopo siro bima kala sebab opo gopaku ngapulo sopo insulah kamalin siro sesibli dipun tanggut tiba Abu Bakar lakopane sesibli jenis Abu Bakar al ditakut kalian otak sibli dalam kusti pengerti sebab tak ngapulau tersama buatan nopo keranten kebaikan amal pulau kusti gak nopo keranten keikhlasan ibadah pulau gak nopo keranten khajini pulau buatan keranten sama ngapulau mergokulau poso atau sholat buatan Kutu bihijrati risolihin wali terapin ilmi kola gak terus ilahi pabima atan gurukina kunta tansi bidat bin bagdad wajat tahir rotan sohi rotan pekeringan pora nalikom laku neng dalam kampung beri bagdad sanang kan petuk kucing ci pas kademen terus mau gendong mau lebuhnya kan kamu karena ya aku isi ngerti ini sebab musababnya wetah ngapulok kaya makadar mulanya kucing ini sampai saat niki kadang-kadang kan membahayakan kadang-kadang wawah tablok malah wong sing ngerti ngerti masa Allah pulang ini nanti wong numpak mobil nabrak kucing kelambine putih kabeh iki lho putih mandek jeget niku kucinge kan kejek-kejek langsung dipondong karo nangis karo nangis wedi ngene dadi kelambine jidat ketiye kucing ngarep lha makaten nggih mergo ngerti lek kucing iki kaya makaten iki aja tuh hirotan sohi rotan ya Allah ini tidak desakan
sekapu sababe saya sibli di ngapura dening Allah SWT. Ya Allah, welas karo kucing nalikane kucing dicici kademen yang dalam. Ya Allah, lakul kubi ikhlasin ubu biyati kolam kolam jauh sopa bikin global pas kaukis binasika pakok mawadati nasika suila sibli bakda maudihi ansali filmanan pakola kola lutalali ya Abah Bakar atadri binan kopa tulaka kultu makolim atur sopa esun disori di amali kelawan bagusi amal insun kolam kolam jauh sopa kuskalo la ora orang beramal perbuatan kebaikan sampean kultu makolim matur sopa insun bi ikhlasi ubudiyaki la sebab ikhlasi ibadah insun orang makolim jauh sopa kusti Allah la ora kultu makolim matur sopa insun bi kaji la sebab kaji insun wasomilan poswalo insun wasolati la sholat insun orang makolim jauh sopa kusti Allah la ora kultu makolim matur sopa insun bi hijrati kelan sebab hijrah insun lisorgi namaring pira-pira kang padha bagus wali kalabil ilmi lan krona arai gule ngelmu wala mokali daus sopa Gusti Allah la ora kultu mokali matur sopa insun ilahi hidup pengeran insun wabima mengkau kelas bab opo pulo panjenengan ngapunten cara bahasane kula sampeyan wabima mengkau kelas bab nopo Gusti kula panjenengan ngapunten apala mengkali daus sopa ta'ala atar guru ana to kelingan sapa sira kinakun ta ing dalem semasa ana sapa sira iku tamsi rumahku sapa sira widar bi Baghdad ing dalem kampunge negara Baghdad wajah kamangka nemu sapa sira hirotan ing kucing sawirotan kang isih cilik wat at abuatan kang teman-teman ngapesaken ing hirroh sawirah apa albatu adem waso adem bakal liwat neng dalam cili Baghdad anak kucing yang biratan kadem enggak karuan terus dicikok dikemuli kalau kemuli kelambine si si sesi beli kuil sing dadene sebab musabab di ngapura Allah kan saya mengatakan waya utawi hirroh iku tazhabiku iku tabek zawiku ambre ngusi mesit dati saking banete hirroh pakot tahama konwi nyetel tau ngalap sopo siro ing roh hirroh oleh mengalap rahmatan krono are welas lamari hirroh wadakol tahalan ngeblakan sopo siro hirroh di parwin ing dalem kantong kana kang ana po parwin alika ing atase sira oleh sama lebuaken kantong dikoyatan krono alai ngekso namari hiroh apa kutu mokali matur sopa esun naam unge karo lo tadi tangkot di kwe kelingan waktu awakmu melaku-melaku neng jalan neng kaudat atau kucing cili neng jalan kadong sampean jikuk sampean dekene ning kantong oleh mung jikuk mergo awakmu welas karo kucing ya kuwi saiki awakmu genden tak welasi lho amal perbuatan sing remeh kaya mengkaten iki oleh kandhat dene sebab musabake memberi diberi pertolongan kalian Allah SWT mulano lek karo kewan aja sok nyiksa aja sok nyiksa. Sekarang kewan apa ya? Terkecuali kewan sing gawe membahayakan terkecuali kewan sing membahayakan yang sampean kaya ini kalau jengking, ulong membahayakan yang sampean lek mateni langsung dipateni tes aja diwit-iwit lek mateni ya siku megeni tur lek mateni aja nanti alat rupa geni wes ana ulo imak gemeri iki
utuna ampa kola ta'ala birohmati kali tilka jiroh roham tuka utuh sami yang dua waktu semua iwit-iwit maksir saja waktu segila kelanan kebala magene karaku kene nyurutuk wo disenono lemung beli saiki sesrik kocer-kocer kapok ditambahin nasrik itu banget kalau yo haram malian. Ya Allah pakutu na'am pakola ta'ala bi rahmatika tesneh ojo pisan-pisan mateni ye, mateni kewan ngangge geni ye, ojo pisan-pisan mateni kewan ngangge geni bisa ngiling-ngiling mau pateni ojo mau obong ngangge geni ojo. Berkonya apa? Sumpo kalan siksane Allah yang ngene wong kafir. Nek neraka ngalen ga oleh kan mateni kewan oleh mateni nganti geni. Yen tau to pihak pemerintah enek ru burung ngeten to. Pitik teko diuntingi keadaan jurit dijegur-jegur nyang geni. Gak oleh kan haram mboten ya. Haram. Haram. Dilek mateni kewan nggih niki kudu laine nganti geni. Bu mau beli apa mau pawon prum ali bahasane nggih. Pemani mateni ulo sampean arepe nyekel beli kan ya gak iso tekane golene pentrum jek pawon prum. Kula niki nggih patine kan karo carang tenan. Nek karo carang digepo ukur pun maplek ngeten lan pun lemes-mes. Lemes. Ya Allah, padha karo patine wong lanang nek karo wong wedok tenan. Iya. Maksudnya kok kaya karo wedok. Wis ta iki tai tuan ana digepo wong wedok maplek ngeten lan. Iko ya tanda pakul tuna ambakola ta'ala biar hakbiroh matika litil kalhirok roham tuka Allah ta'ala kau keringan sibli awamu welas karuan kucing ya sebab awamu welas karu kucing kui saki awamu tak welasi bayamu kaden birok matika kal sebab olasiro sibli litil kalhirok dimare makono kucing roham tuka bales walas sapa insun Gusti Allah kaing sira sibli kaing sira sibli wal maqalatus salasuna ta pengendika kang kaping 30 ora usah sapa sibli laut laktum khilawat alisola al qurbi ma'allahi ta'ala la araftum mirar talqatiah laut laktum lamono ngicipi sapa sira hilawat kawasi lati ing rasa manise ketemu wene hilawat kawasi lati ing rasa manise peparek maring Gusti Allah el kurbi tegese peparek mawai satane Allah Subhanahu wa taala la arohtum mongko yektine ngerti sapa sira mirorota koti ati ing paite kepegot saking Allah saking iling ing Gusti Allah patrana ngias tuka uang kapani wis ngicipi rasa tafakur yang kesane Allah Subhanahu wa taala ta. Engkau ngerti tapi saya tafakur rasa kecewaane jroning ati ta. Arah tu miroro talqatiah nisbate cahno nuwun sewu niki kowe roh rasane pacaran ya terus malih roh rasane perpisahan karo pacar sampean sangat sangat begitu menyakitkan hati kan nggih tansah wis dadi bojone masyaallah cacah sing kulon kudu rasane bongah.
gumbe bojo wis biasa-biasa mawon. Tapi basa wis duwe bojo terus pisah biyuh kan. Mergo wis tau ro rasane. Dadi wis wae cara pisah wis gak karu-karuan. Mulane sing wis duwe bojo golek tambah masalahe ora masalah. Tapi gumbe bojo gak karo rasane. Saya kita awal contoh, sama ngombe es ungu nak ngeten kan, engkau lah tuan rasa dekat, durian nak, mereka seluruh rasanya, jadi kumur rasanya maklum karena kumur rasanya dekat, kumur rasanya, diomong orang mobil pion karena kumur rasanya, es diomong permain kilat biru, kumur rasanya, terus iya dek, bayangnya. Tapi basa duwe bojo masalah upamane pisah karo bojo mboten sedak karo-karo. Kula niki lho Kang, biyen iki lho kan jaman cirodo nom biyen. Jenenge bojo nang gone maratua songi wis tak remuti lho kan. Tenan. Sampai san iki jekelingan. Nang gone maratua sampai songi wis tak remuti pegel kula ponan. Mulanya gue tambah patul durian gue tambah Allah dirahmati kali diri kali hirah paham juga wal makola tusalasun kola asibli dengan bisa aku kalam assalamualaikum warahmatullahi